Kula nuwun para sesepuh, para pinusepuh, para kadang werda muda, kakung putri ngunggah wonten ing pundi kemawon. Saderengipun kula ngaturaken panuwun dumateng panjenengan sedaya lan kula tansah ndedonga mugi-mugi negari kita lan sumarambasa intenging jagat enggalo tentrem rahayu sirna saking memala lan ugi para kadang-kadang dokter perawat para tenaga medis ingkang dados pejuang menika toh nyawa mugi-mugi kaparingan kesarasan lan keselamatan amin nuwun nuwun sewu nuhoni menapa ing dados pamundhutipun para kadang bilih senajan to kala wingi kula sampun nginggah babagan ringgit utawi pengetahuan wayang namung kagem para ingkang pemula nanging wonten para kadang ingkang ngersakaken babagan wanda. Namung estunipun langkung rumiyin kula ngaturaken panuwun dumateng para leluhur kita ingkang sampun sumare ingkang nalika jaman rumiyin yasa wanda wayang utawi nyipta wanda-wanda wayang. Penghargaan setinggi-tingginya. Lajeng ingkang kalih dumateng para senior. Kalebet ugi para kadang-kadang pedalangan sedaya ingkang langkung pono babagan wanda wayang. Ki dumateng kadang kula sepuh Raka Mas Dr. Bambang Suwarno ki kula nggih ngaturaken panuwun awit panjenenganipun ki pakaripun wanda. Namung kula nyuwun pangapunten kula namung sak gaduk kula. Wanda estunipun sampun ugi nate kula aturaken nalika kula ngaturaken bab Janaka 11 menika. Caranipun nitik wanda ringgit menika rak wonten longok luruhipun, doyong lan jejeg ing adet, ugi kendho sing seting corekan lan ugi bedahan corekan napa saged ugi werni utawi sunggingan. Raut muka dan sebagainya lan sanes-sanesipun nggih. Ingkang kangge kawitan gandeng menika tumrapipun para ingkang sampun mboten pemula malih mila nuwun sewu kagem para ingkang pemula nggih nyuwun pangapunten mbok menawi konten menika kirang menarik awit menika radi rumit ngaten lan temtonipun nggih mboten menarik mboten saged jeder utawi der saged mboten namung sipatipun menika namung napa nggih pengetahuan napa nggih kawruh wanda wayang rehning jaman sakmangke ugi awis-awis sanget ingkang napa nggih sok ginakaken wanda menapa wontenipun kados pakemipun kok ketinggalipun kok awis yen senajan ugi mbok menawi tasih wonten ingkang setunggal kalih nanging menika faktor kathah sanget upaminipun ringgitipun ingkang boten jangkep utawi boten wonten utawi pengetahuan tentang wanda itu sendiri yang mungkin juga kurang dipahami bisa juga dan sebagainya lan sanes-sanesipun. Lah menika kangge nyepetaken kemawon langkung rumiyin menika mbok menawi mangke ugi dumugi Panakawan mbok menawi kula mboten janji namung kados ingkang kula aturaken kala wau menika menawi kula ngasring-ngasring sowan manungsa panjenengan lajeng hambabar matur kados mekaten mau raos kula piyambak iki mboten sekeca. Wong kula piyambak damel akun menika ugi mboten nguber menapa-menapa upami pados arta saking YouTube nggih artanipun nggih sepinten. Nggih syukur upami mbenjang saged ageng ewadene mboten nggih. Nggih namung sekedar kangge napa nggih kegiatan ngaten mawon. Kula nyuwun pangapunten saestu dumateng para pepundhen dan para kadang. Menawi wonten klintunipun lan kirang trepipun. Lah gandeng caranipun nitik wanda kala wau ngaten menika kala wau manut pathokaning wanda mila nggih cobi kula trepaken wonten ing ringgit ingkang kula gadah. Ingkang mangke kula mboten gadah nggih kula matur mboten gadah. Lah menapa menika nggih kula kinten lajeng kemawon mangke malah kirang cepet menika bola dewa rumiyin
Sang Baladewa Narpati duwen Nareswara Kresna kalangkung ing tresnanira. Wanda Baladewa menika wonten kathah menawi manut maugeran nggih menika wonten kathah sanget. Menawi ingkang menika wanda Jagong. Nanging nuwun sewu gandeng lho. Kok ngaten Pak menawi panggenan kula mboten ngaten. Inggih menika terkadang wonten distorsi nalika mbabonipun utawa lah sami-sami Jagong mangke kalian ingkang pundi kan sampun distorsi kathah nanging irip-iripan ngoten. Wonten wanda Jagong, wonten wanda Sembada, wonten wanda Paripeksa, wonten wanda Geger, wonten Baladewa wanda Kaget, wonten wanda Rangkung, wonten wanda Rayung, wonten menapa menika. Kae sakmangke wonten wanda Jago. Nanging menawi wonten yen seratan bab wanda menika Jago menika kok mboten wonten. Lan ugi wonten wanda Banteng menika tasih dipun paringi tanda tanya ngoten. Tegesipun menika tasih mbok menawi ingkang pundi ngoten. Lajeng wanda napa Jangkung. Lah ingkang wanda Jagong menika nggih setengah luruh tasih sabar. Naminipun Jagong lho nggih kangge maradaya sopan. Menawi tandhipun upaminipun dhateng Ndorowati nek tasih radi wonten unsur sabaripun. Lah menawi katanding kalian ingkang Kaget menika bentenipun kathah. Kaotipun utawa kacekipun kathah sanget. Terus longok sanget. Iku jeblang. Kok kaget. Niku wayang-wayang ingkang kina ingkang koleksi kula kina. Enten lho. Tur upami dipun plekaken ngaten kemawon nggih, kaotipun lho. Upaminipun sakmene lho. Wayang niku kacek semanten niku sampun kuatah sanget. Niku menika ingkang kaget. Mangke rumiyin, lajeng wonten ingkang Sembada. Baladewa Sembada radi Sembada inggih menika. Lah wonten malih ingkang wanda Paripeksa. Wanda Paripeksa. Lah lajeng ingkang Geger. Iku menika kang Geger, galak. Nah, kaotipun kathah menawi kalian ingkang Rangkung. Rangkung lho ndingkluk. Oh, ngaten mawon. Nggih, dipun ngaten. Oh, nggih, ceprek bunga. Tumungkul. Kaotipun kathah. Paripeksa wis, lajeng
sing jago. Jagung ategipun nggih kados pitik jago lho, Pak. Nggih, sukunipun kados jago. Lah lajeng ingkang menika menawi kula trepaken kalebet prayung, menawi kula trepaken kalian pathokan ingkang mapan wonten ing seratan Pakuwanda. Namung kirang sangkuk sekedhik. Ngaten niku saged ugi awit mbok menawi rumiyin niku nggih faktor ya seneng nika. Lah menawi ingkang jangkung menika kula mboten gadah lan manut titikaning wanda menawi jangkung menika jenggotipun ingkang kedua ingkang wingking niku ngajeng menika uwok ngaten niku ingkang jangkung. Lah menawi ingkang wekasan ingkang banteng menika kula ki mboten gadah nanging menawi kula mbok menawi menapa ingkang ngaten menika mbok menawi menika ingkang banteng dari sekolah menika ingkang kathah menika wontenan gedung bandengan gondang menika ingkang ngaten menika kathah. Sak ngertos kula ngaten. Kalau wau ingkang ingkang kaget kalian geger kula jejere. Atuh hobi. Niku ringgit Kyai Maruta. Menawi ingkang menika menawi manut pathokan klebet sembodo. Awit lemahipun sembodo. Awit kala wau ingkang samula aturaken tartamtu wonten distorsi. Lan wonten ugi wayang Baladewa ingkang banyak sanget wok ugi wonten ingkang kangge Resi Curiganata sabibaripun Bratayuda. Niku bagonipun nggih lami. Wonten ingkang Curiganata mawi ngaten nggih wonten nanging ugi wonten ingkang mawi dipun sandhangi pendhita nggih wonten. Lah monggo menika badhe Curiganata menapa menawi kangge senopati Maespati menika nggih saged mawon. Lajeng wonten Baladewa keris. Lah adatipun menawi keris ngaten menika
dados Baladewa. Adatipun sok kangge Raja Sabrang napa. Pinten ngaten menawi sak ngertos kula menawi Mbah Guntur Darman nika. Mboten kangge Baladewa. Saged ugi malah gelut karo Baladewa. Nek adatipun ingkang kula sumerapi ngaten. Kula kinten mangkaten rumiyin. Yen pangapunten. Kula kinten sawetawis mangkaten rumiyin menawi sanes wekdal saged kasambet malih. Namung sumangga babagan wonten menika gandeng nyatanipun nggih kados ingkang nate kula aturaken menawi wonten ingkang ngendika menika wonten ngaten nanging jebul ingkang sanesipun ora kuwi ngene. Lah menika lho ingkang anu. Lah menawi kula cocok-cocokaken kalian buku utawi pathokaning wonten ketingalipun menika ngaten menika wau nanging monggo mawon menika. Nanging kan cetha menawi kados ngaten menika mesti kathah mestani jago. Nah, menawi menika jelas kaget menawi engko tidak bisa ditawar lagi. Menika kaget iku geger. Nah, perkawis ingkang radi luruh menika kaotipun awit mboten kathah ngaten menika rata-rata kiradi bingungaken saya malih menawi sampun kala wau owah. Kapanganipun sampun ewah ngaten nggih saya bingungaken malih. Nyuwun pangapunten lan matur nuwun.